Sugeng dalu, Nok. Laras, Riris karo Mbak Risa. Nggih, sugeng dalu. Wah, jan paduan suara. Bocah telu kok kompak. Ya ngono kuwi tak jaluk dadi nyambut gawe iki padha cake, seragam, jarik seragam, mbayak seragam, Nggih. konde seragam. Nggih. Nah, wah jan jeronane ya seragam. Nggih. Mau dadak tuku ning pasar Paraan lho. Oh, to? Kan ngecake. Heeh, ya ora apa-apa nek digawe seragam ora apa-apa sesuk. Sesuk tak tukoke bros meneh. Apa? Tak tukoke bros. Bros komplit. kene meneh? Heeh, ning sing masang aku. Wah, kok sing masang jenengan. Wong di bros ki ya apik lho. Angger sing masang iki yo manut dudukane dhewe-dhewe wong ya macem-macem. Nggih. Iki ana panjuwunan no. Napa? Apa sing ana panjuwunan nggonamu apa ana ora? Niki mau enten sing napa ngersakaken ninggal katresnan. Ninggal katresnan, Enten Nyidam Sari. Nyidam Sari nggih. Nggih. Apa sing arep tak caosi nggo selingang mung ketoprake agek rias ngono. Nggih. Karo nggih golek sponsor. Apa nak? Sponsor. Ninggal katresnan mawon nggih. Ninggal katresnan Nggih. nggih.